Wadah sampe kesandung-sandung aku. Rusak lek dandre ngene rusak wis. Tuku mores nang Pasar Putra numpak taksi lunga nang Batu. Ngono ae wis pokoke. Bringas-bringis nok pinggir dalan bareng tak cidaki tak bebek loro untu. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Kaya buta cilik ae. Bebek bojone paman gak duwe dhuwit, sepatu mlebu rombengan. Sing eleng nomor siji minterno anak iku paling apa nek arek sik seneng sekolah ojo dipaksa kawen apa maneh dorong cukup umur akhire kesiksa abate mula sekolah ayo diutamakno nek wong tuwa sik kuat bandani ayo ditar karo no sebab sing penting tolor masa depan kita sandak-ndakane nek sangu kepinteran nyambut gawe nek ya arah akasa. Rezeki dewa ya bengi aduh no jalan ubi tak tut nombore tak anggap putri atiku seneng peteng kok mesem aduh rok-rokan ireng bareng tak pandeng dadak wong gendeng atiku getun koyok setahun hatiku jembleng serendeng wong mata keranjang akhire yo isinan nan tulmanan aku semboyan jujur temenan mlaku no dalan dingklu
tata oleh lola lola namung semanten kitungan kula sae lan boten para karesa mantune wong sugih kaya enak ya apa swara ya nadae apa suara sampean merdu bagaikan burung derkuku. bon lah iya to burung berindu kenaan lan wong menclek ngono. kon dirungokno tangga boleh sing wedok ya kaya ngono boleh ngono kok ning kon anak masak lah apa ana wong nyanyi kok medal ana metu ya lho mbliwut mah. Lah ya apa panjenengan ya ngantuk-ngantuk ya ngoceh ae. Mampu lak jaga ta? Lah iya, lah apa? Jaga boyo. Jaga nang kampung kewajiban. Iya, sis kamling ku penting, Mas. Ya apa awak dhewe masih sugih ya mantu kan duduk sugih dhewe cuma maratuwa sing sugih. Yang rumangsani ta? Nah iya, cuma ya ora gak duwe perasaan. Ya lek tepak breke awak dhewe ya metu-metu ya jaga. Jaga tok iku penggawean sampean. Tepak dinas ngono ya tak wakilno wong lho. Lah dia apa sampean? Dinas iki? Ya apa kan bengi kan ngurusi anu. Ngurusi apa? Pengairan ya apa bengi pengairan. Ya urusan dhewe demi keluarga. Iya. Lah bapak mang ngomong apa? Wingi jare ngrasani aku. Iya lah sampean gak gelem ngrewangi blas. Masa wong tuwa tok ae jagakno rek. Aku krungu ngene marem aku duwe mantu sithik wis. Gak marem iku, krungan sampean marem, mangkel. Kak ngono suarane ya mol jare. Terus terus dedeke ya oleh. Wis ta gak kuciwa. Gak kuciwa pokoke. Iya iri, tapi gak gelem nyanyi dhek bengung. Cuma bapak lek ngguyu cok le ngono aja lho wah. Apa? Mempengaruhi ya. Supaya arek-arek yo apa mertuamu lek ngomong apa lah keliru-keliru terus jare. Ngono. Ya mboy apa sih ku biyen slametane kurang be. Mosok aku kula niki mertuane Kartowol. Wah ngono. Aku untung tamu, waduh ya tamu biasa. Titisane apa ngono iku? Titisane apa ngono iku? Mbuh ya takon wong dong turi kono ae. Kok niku katik titisan. Ya mbuh. Ono rahasia, yo gak tau ngaku mbek aku. Cuma ya ngomong karo bapak nek panjenengan awak iki ono tingkah laku sing kurang sopan ngono, ya kudu njaluk sepura mbek wong tuwa ya. Sampe njaluk sepura tok durung riyaya. Lah masih bentino salah njaluk sepura gak apa-apa ta? Ya mblenger ning njaluk sepura iku. Lah ngono lek bapak rene gak usah njaluk sepura. Percu M. Lho, warok sira menggala rek. Watuke kok tambah nemen, Pak. Waduh nyongon kuro. Blangkon, Pak, lho. Berarti ndak muni. Wah, iya ngomongmu. Kesopanan aku niku. Kok lumaksana mawon. Waduh, ya meneh sigro-sigro. Nek mertua mbek mantu sajake gulet ni seneng aku. Oh, sepel ta? Model mbotokno. Bet ngoten kok mboten buta mobil. Waduh, bapak iki aja kok ngomongi ngono po lho. Beda pancal biasa ngono lho. Wah, ada mobil barang ada olahraga, Mas. Karep tak surung, bapak tak surung ngono lho. Mau suruh ya apa? Kau tuku mobil, Pak. Nah, karep kula ngonten lek wong sugih mlaku malah niku lak jarane mboten ngajeni awake itu. Lho, gak salah jaji ngono, gak seneng mobil iku. Motor ta? Motor, Pak. Oh, gaya apa motor? Lho kula ngeras SIM. Wah. Kok lho gak tau nyetir, gak tau pegang motor, saiki wis SIM barang lho. Dadi mantu sampean mboten nate nyekel motor. Rumiyin kula motor pundi mboten kula surung. Lho. Kalau sopir tanya urung kan artine ganta-ganti nggih bemu, nggih taksi, nggih bis. Oh, bis apa? Bis apa ya? Ayo. Bis apa? Ayo Bulia. Ayo bis Joyo nake. Ayo. Mboten nggih anu, Pak. Nggih kadang-kadang nyerepi. Oh, nyerepi ya? Nggih. Kalau api madane aku sih kon. Gak wani kon. Bis malam, Pak. Ayo kayak keliru bis Joyo. Oh, padha dene. Sing lanang suwedo padha dene. Tumbole tutup. Nek ngomong sik ngerecuke nek ngomong. Pak kapan teng Afrika, Pak? Wah. Anak Afrika lah opo. Terus kirim dele, kirim jagung. Nek perlu kirim mriko, nggih. Gak perlu ado-ado. Nggih. Wong kene cukup luwe. Lah pedang Afrika barang. Wah, Pak Aki bating perentol kak karon. Menang ngene koyo caplak.
Lembut ngoten. Lho permata iku. Kula wau nyanyi, Pak. Kepireng. Gak krungu. Gak krungu. Gak krungu bapak dublek kok nyanyi. Bapak sak lak dublek ah. Niku wau kula kandhane balane ping 4 lho. Ajane kon pikun. Kon liwat ta bapak pura-pura gak ndelok. Masih kon menyanyi bapak pura-pura dublek. Gak keduga ta, Pak? Wis nemen aku. Benci nurut sikut delok bojomu iku. Wong lek kurang hiburan iku wis tuwek, Pak. Mulane monggo ndamel hiburan napa ngedekaken napa ta? Napa ngedekaken cagak? Anu Mas, Cagak. Bapak iso lho melodi. Oh, Waduh. Bapak iso melodi gak iso, nek folk song iso. Oh, ngawur ae kon niku. pengen ngedekaken napa hiburan napa ngedekaken cagak, sukane Pak aku terus mloro teko dhuwur nggih. Ah, terus? Terus Iya, lak lorek aku bulan. Oh, lak beset kabeh. Enak ngene iki studio ae enak iki rek. Mas rekaman kon. Mas rekaman mlayu kon. Model. Bapak ya disewakno. wong sugih kok Iya. kaosan lorek kaya kimar, Pak. Kaos perlo nak ya lorek ya wungu, ya ijo. Terus kapan oman iki dibongkar? Terus iki sing di anu. Lah apa dibongkar? Lho. Lagi dibongkar. Lah gaji apa dibongkar sama apa? Terus dibangun disusun, Pak. Oh, disusun, ditingkat. Iku karo dhuwit ngin bapak sing ngreken kula. Dadi Hah? lho, lan Pinter kan ngomongmu nak. lah nggih dhuwit bapak lah sing gambar ngin kula. Mbok ngomong. Arsitek, Pak. Ngomong dana bunawas saya ngomong. Duwe aku sing ngreken kon. Iya. Akeh tunggale lho. Totokno Tin iya, Bos, sawah wis panen, Bos. Lho durung. durung wayahe panen. Apa sih nek panen? Kok sing sendelok sapa iki? Bapak tak wis ndelok. Gak kon lha apa nek ngatur panenan iki? Ini nyene. Apa sih, Pak? Kon ngasali aku sik bojomu iki, kok iso cinta kaya ngono. Ya padha cintae, Pak, padha senengi. Gak ngono senenge waktu iku ketemu dalan apa kon para nang omahmu ini biyen asali. Be bapak Di karo. warung, Pak. Tapi sampean ndek mantu kula nggih kesuwur, Pak. Apa? Ndek mantu kula kesuwur sampean. Kesuwur apa? Kesuwur metel ya. Oh, kok nyambut gawe cak kesuwur. Iki kali kulak-kulak warta. Oh, ngodol perungon ngono. Tahu kulak warta lah, Pak? Heh? Tahu kulak warta sampean? Lah apa warta dikulak? Ngawur ae. Iki kali ngringek-ngringekno ngoten. Waduh, wong kon gak ngringekno. Odakno ngringek-ngringekno. Nek butuh gawe nak kon niku. Lho lah kula bantu bapak ta. Bantu Sampeyan apa? kok nang sawah lho. Bantu pendonga ngono. Lah nggih lampun kula sing ngawasi wong-wong sing macul-macul niku, sing Ah, usung-usungi dele kentang bareng lak kula sing. Wadah, kapan kon ngawasi kon ngleset tok ae ngono. Oh, dalu lak jagi. Waduh. Si jaga iku aku takon, Ayo Nggih, ngomong. Kula jaga jero omah sampean teng njaba. Lah ngoten apa to? Kon ngorok bojomu nah. Ada nang Tegal kono. Ada Sepur sepatu mang tak ganti. Oh nang Tegal sepatuan lho kon nglencer ta Lho, nek ana carang landhep teng Embon lho sinten sing susah. Waduh rek. Nenten parang muka ngono apa ini? Modelmu. Suarane. Iya, Pak, nang sawah ngobe ana lintah. Oh, gak ngono lintah ngene rawa. Iku tak bingung arek kadakno. Macem-macem, Pak lho. Ngene becer-becer jemek-jemek iku lho. Iya lah sama apa gak becer. Gak mungkin lintah ngene sawah gak mungkin ngene rawa-rawa ngono. Wis gak muin, Tin. Oh, gak mungkin. Muin sapa? Otakno. Pak, sampean dirasani tangga. Iya, apa rasane, Saniki Pak? kula buka. Iya. Suarane marotuamu lho suro panggung ya. Waduh, iya. Iya. Iso gemluntang. Suro panggung, suro wani panggung utang ngono. Nggih. Wani utang terus ngono ta. Oh, modelmu potonganmu ta. Bapak lek dijokno kok mringi sih. Ya, sare gak ada gak diwangi guyu sawangan ya apa? Lah ono nang sawah. Iya. Ya, Ya sawangan udal kono. kula anu lumangsir, Pak. Waduh, sigro. Oh, ngawur ae budal lo. Kon ngelirik apa lho? Kawa buku ta? Odo ulah sawah kok buku lho. Lu gak nyatet-nyatet ya, Pak. Apa Kreditan ta? ukuranane? Odo ngawur ae. Sama sana, jangan kunci. Iya, karena kunci Inggris kan pisan. Wow. Pas menojok kaca Lah, aku sing ngatako. lu masalah. Pulih koyo Markesor iku kan. Pernah iku nek gak dikidungi ngantuk, repot. Lah apa ngantuk putumu aku iki? Lah iki meneh diluk ngene apa? Wong gitu aja gaya gilu wae. Ngantuk ta, ngantuk. Lho gak ngantuk nek gayaku Dadi dilu. gak ngantuk. Enggak. Nek ono kabotan ero. Lho ngono. Lah pernah ngantuk jaring. Gak ngene gaya. Omongmu free kick omongmu ngene. Kalau bal-balane pernah iku. Gak ono diarep-arep. Ngene dik ya. Bisnis lho celon. Bingung aku, Bas. Bingung mikir apa kan? Nampani dhuwit gak ono marine blas ini. Hah? Nampani dhuwit lho bingung aku. Oh, saya ngakeh ta. Iya apa sih? Mosok ngitung gak iso. Dik. Lho Jepang gak karung.
Oh. Iya, Amerika 3 karung. Lho dhuwitmu iki ya? Iya. Masalah rek. Lah aku sampe ngali omong tak nggone dhuwit tok ngono. Lho, lah kon turun ndi? Heh? Turun ndi kok? Nyewa. Lho. Omahe dhewe tinggal duwit nyewa. Lho marine nek gak cukup e, mosok dhuwit sing ngalah. Ya wong sing ngalah, Pak. Iya. Demi keamanan ya. Lah ngono dhuwit akeh ngono nek waktu blonjo ya nek Oh, belanja. wis pendek. Dihitung nantian ya. Katik, Pas. Ya apa? Lah kesuwen. Ya apa? Kok arek njaluk tak sediakno timbangan. Pak njaluk saon. Waduh. Pak njaluk 2 on. Ya anakmu yo dhuwit saon. Iya. 2 on. Iki 10.000 tok iki. Kon timbang ya? Iya. Hati-hati nek nimbang tik. Apa? Lah keliru mertuamu kon timbang. Aku khawatir aku. Gini lho. Biasa Pak Munah iki liwat lompokan. Abi kok sapu kok lap Pak Munah iki. Ya mertuamu iku. Munah sapa, Bes? Wah, mertuamu Pak Munah. Tutuk Munah. Lah sapa? Biyen Munah. Lah saiki Dile. Moner udah. Ah, pergi cantik. Saiki Dile munce gitu. Waduh, muja. Lah ya apa lah ben iki lak sik ana turunane teko Belanda. Biyen tok kagok nyeluk kon. Iya. Biyen tak ngono biyen nyeluk tok kagok. Kagok ya apa sih? Sur nanti bojomu sodik kene. Oh, saya tidur sodik. Biyen manyen pengenalku lak niku jenenge Sodik. Iya. Kliru ngetike ngono lho. Iya. Sampai saiki ya balik maneh, Bas. Iya. Nyeluk aku ya Lah kon iki nek gawe apa sih? Dungaren nek gawe apa dungaren? Dadi tenono nek sepatu putih, kaos putih, celana putih. Iya. Lho, Apa? bisnis. Waduh, balik bisnis akhirnya. Ya apa? Aku lak ngerti nek pernah iki wira apa? Wira swasta. Nah, wira swasta padha ae. Iya. Ayo jol-jolan ngono. Peno dodol apa sih? Wah, aku lah pertanian. Pertanian? Iya. Wah, repot iki. Kita galakkan pertanian iki. Coba sawah terus ya, Lho, bener. lah apa coba sama duit akeh? Kayak sepatuan bener. Gak ngono bebulan aku. Masa ono bebulan Lah kasus sepune sepatuan. sawah lah, aku lak motor-motoran tok. Sing sapa sawah dadi aku, Dik. Ya ono wong pegaweku. Oh, berarti Dik. pernah melok uang ngono. Lah apa mek wong? Waduh ku nyosor Dik. Pernah nek kamu gak kena ki apa, Bang? Hari gak denger arek iki. Sing tak sing wira swasta sapa? Sing wira swasta aku. Nah, usahane? Tegal sawah. Sawah. Iya. Nah, terus? Sing nang sawah wong-wong iku. Lah ya pernah gak tau sawah. Gak tau nang sawah. Nah, berarti pernah melok wong-wong iku ngono. Aku yang ngenger. Ya, sing kan iku. Oh, pernah ngongkon tok. Ngongkon aku sing bayari, iya. Waduh, mangka eno rek. Ya apa Waduh, rek. katok ijo. Lah iya. Pelet abang. Wis persis Kartolo omong arek. Wis tak arek potongane ngene ndablek-blek wis kaya Kartolo omonge. Mulane ya apa rek? Ngene Bas, Iya. menawa gelem. Iya. Peno soro-soro sepedaan barang. Iya. Aku lak go motor loro iki. Iya terus? Iya. Ketenono situ. Kang ngono kon bener loro supire kon ijen. Iya. Lah ya kon supir ijen siji kaya apa ya? Nah, tak cangking lho. Kok motor kon cangking dik kon iku. Digeret kan lho Bas. Oh diseret ta. Iya. Terus maksud motor iki apa? Ketenono situ. Hah? Ketenono situ ngono. Mau dik. Ngoh. Lah cek gagang ngono lho. Wis, Kali gak pun iso. nek sepeda repot. Ya nek bojo siji enak. Hah? Nek loro. Lah nek loro repot, nek motor kayak enak mlebu kabeh bleng-bleng. Iya. Lah nek melok karo ya apa Mas sepeda iki. Kon minggat dik. Omongmu kok sapari omongmu dik. Minggat dik. Kon iku jono kene dik. Waduh, Bas. Apa? Weh, Apa? foto siapa ya, Bas? Oh anu. Iki sih. Ojo pringisan Lah, ta. iya. Iki lho sing tak takokno foto iki lho. Wah, ada clear ya. Foto clear. Iya. Foto clear. Berwarna ya? Oh, berwarna aja. Ada rambut sila-sila kan. Iya, waduh. Siapa ya? Eh? Siapa? Anakku. Iku ada tuh. Anakku. Pernah saya wis gak tau guyu blas. Lah apa aku dulu? Oh, kalau ku. Oh, Mesti bareng mantune. Wong Kartolo nyatet ya ngono rek. Aku nek guyu atuh. Aku nek gawe dipekoro. Atuh. Kartolo sembul jane atuh. Cek terus ana Gak ngene mos anak pernah sih? anakku iki. Tapi mesti anu, apa? anak sambungan ya. Lah, opo ya anak siji kita anak angkat. Anak pernah dhewe? Anak angkat metu angkat tak abjukno. Gak ngene maksudnya anak pernah dhewe. Anakku dhewe. Wah, lah kok adoh. Adoh. Ngono kemerusu kok ngono. Iya, ayo ya. Apa nomor marit ngene Aduh. rek. Emang ndelok iku ndelok aku, Dik. Ngawur ae. Tapi sik senggel. Senggel. Senggel iku apa sih? Senggel iku ya aduh Ngomong ketinggalan model-model apa jadi kok iku. Senggel iku sik durung duwe bojo. Pak. Oh iya, sik perawan. Ah, prawan. Lu hati kok. Perawan. Perawan. Lho, perawan. Perawan. Lah kok perawan? Mergo ngelompro awan. Iyalah. Lah nek ngelomprone bengi. Ya perongi.
Nek nglomproe isuk prosuk. Oh, lha apa sik kono melok dik? Melok prosuk. Wis seru ngono melok ae ngono. Terus pelawas ae. Iya poker pantas. Ya repot. Lah iya. Terus apa? Gak ngono nenek panjane sik bujangnya. Iya. Ani Iya. ya. Terus apa? Ya, tapek dhewe. Wah. Apa kok buati ya wong. Yo, dapet dhewe. Ya wong. Lah iya lah, aja rame-rame maksudku, iya. Oh, Pak Pok, Pak Pek ruang samu ya apa sih kan iki? Lho wong tak gawe apik kok. Lho. Si Haki Haki piye maksudnya? Ya tak sirap. Hah? Tak sirap. Lah sirap iki apa sih sirap? Oh, ya apa ya dirapik lah, Bang. Oh, kon rapi ta. Iya. Dadi istilahnya Pak anakku kon pek bojo. Nah, Lah nu gak apa-apa, Dik. gak peno. Iya. Termasuk gak mbek aku. Iya. Duduk kanca maneh. Duduk kanca maneh. Aku apa, Dik? Moro tuwaku. Enak. Iya. Terusan dadi situ. Iya. Ono tak usir gitu. Nah, murah kon iku. Iki wek gendongku hak milikku lha apa kon usir? Lah nek moro tuwa lek ngalah moro. Lah nek kon dadi mantuku, aku mertuamu. Iya. Nek nyeluk cok ngawur ae, banyak nyeluk ngene. Bapak, moro tak kiwa pas ngono kon nyeluk. Lah ya apa sih bener Lho, nyeluk? bapak mertua ngono ae lho, cok moro tak kiwa ngawur ae kon. Bapak mertua. Iya. Iya, iya, iya. King nopo, Pak? Sampean kok diluk mawon, Pak? Irung wabung. Lah ngajar iku takno. Lah kira-kira ya apa, Bas? Wis ngene ae, tapi aku percaya nang awakmu, tapi kon Terus ngono lho, nek kesuwen aku ndolek liyane lho aku. gak ngono. Menjogo nek makelar ben njogo kok. Gak ngono kon sawangan sik mempeng iki. Lho gak ngono, waktu iki digunakan teman-teman. Iya, ya ta ono rembug aja rembug ono Iya. ora ditoto. Lah. Tapi aja sampak gusak-gusu ngono. Lah kon gak di bojo kan. Gak duwe. Temen tak busang Iya. kon. Aku kuwatir pas kon ndek bojo, ndek simpenan ngono. Lah pernah nek takon mau ngomong mertua malah apa? Oh, gak ngono. Lah kon kok ndek simpenan kok ning ngupeng kok tati kok apa. Oh, tak karan bojomu geger kok dicakar. Kok tau dicakar ya kuwi. Tati lak ponakane satu. Wis saiki kira ae. Nek pancen kon seneng. Nek iya tak jreng ngono lho. Oh, pokok jreng iku. Kon tuku ta anakku. Perlengkapane lho. Oh, perlengkapane. Iya. Ya. Wis saiki ngene ae. Mene kesuwen ben kesuwen dijape ae disingkatno waktune. Engko ae. Engko ya sih. Durung ngomong ae Wik. Sing tuwek-tuwek. Kapan meneh? Ya mben ta apa Lah sedih ngono. buyar lak iki. Lah sedih buyar. kaman iki ta? Lah sedih buyar. Lah kapan rabi? Ayo nglakoni doro sembodo goblok. Doroku bojo sembodo pantes ngono Cik. Dirungokno wong cocok ngono lho. Kok ngawur ae takno iki. Ya wis dikae mben ngono ae. Wis gemben, gemben. Boke ya. Iya. Lah ben dino maneh rekaman maneh. Rekaman no ijen ngono lho. Wah, ora atuh. Ya ngerti ya? Pokoke ben balik rene, Iya, iya. engko ijabe ben, pokoke seneng-seneng ya ta. Kenek kon nangkap sidik CS kenek. Nangkap Saunggaling grup Iya. Kartolo CS kenek. Ngono lho. Saiki tak kek 1 juta sih. Hah? 1 juta. 1 juta. Iya, Atuh. iya, 1 juta. Ada kayak 1 jut ya. Iya. Tambahno 1 jut entas apa? 2 juta. Oke, tapi Iso. kwitansi nih, kwitansi. Kok kono jual beli ta kono iku? Wah, ada kwitansi barang kono iku. Lho kok dhuwit tamani peno warung ya apa? Oh, enggak. Enggak isa kwitansi. Arek iki kuwatir. Mungkin tahu di arek iki kuwatir. Mungkin tahu dibujuki kancane iki. Wis ta, mungkin tahu dibujuki kancane. Dadi kono iki istilah kapok-kapok lombok. Iya ta, dibujuki kancamu tahu kono iki. Wis ta, Bas, tapi sedek mulih, Wis Bas. aku kok tahu dutangi kancamu. Dia tahu dutang kancamu. Setelah anggapan enggak tahu. Ayo, Wis ta, Bas, ana mulyani gua. Sono, semono muni tes. Atek kok. Ya ngene ya. Ya, 2 juta, 2 juta. Ya, 2 juta. Kwitansi. Jalan. Lah kwitansi pati kan ada. Mau mertua kwitansi. Ya, gawene mben ya. Ya, tinggal. Ya, tinggal ya. Tak kono ombe ae. Gak wis. Ya wis. Pokok ditompo wis. Iya, barane apa itu rekaman kok tak ngene. Hehehe. Bapak nak ngene pegel ati kok gak ngene gak beres perkara iki. Nun. Lho, sapa iku? Aku. Oh, masalah tak ono, Pak. Waduh, Masalah. gantian bahan aku. Karena bahan apa satu wong Afrika ini, sakno bayangan. Jika tak rasane pernah ditebak konco. Wah, salah rek. Tak sakno bayangan ada jadi wong iblis ireng iki. Mulus. Wis ta, oleh ngenyek wis ta. Yo gak ngono dik sing kanca. Cek bener. Oh, sok ditamoni kanca terus ngenyek ngono. Wis gak duwe kanca biar iki. Lho wae kanca ngono.
Dugaret iki. Dugaret. Iya, mari teko rumah makan. Adok ta? Adok ta? Ya nonton wong mangan-mangan. Kala-kala ajar iki. Ya mangan, Bas. Lah iya mangan. Peno sejebleke dadi wong sugih, tau Sajeblek apa? Sajeblek. Iya, nggonku nek ngarani ya jebleke. Ya opo? Ya tuh, ya. Tau nang rumah makan sih. Loh, lah aku ngono ya, mosok lali sih. Istilah rek nom saiki, kita harus pola hidup sederhana. Waduh, Pakai ikat pinggang. oh sabuan sing gedhe ngono ta. Iya kenyapluk raimu ngono. Sampai saru omongku rek. Istilah Ya sepurane omongku kasar Iya, Mang. Sepurane ya. Ayo maju dulur Dek ya. Ayo maju dulur aku Dek, sepurane. Omongku kasar titik sepurane Dek ya. Temen. prihatin dah. Iya prihatin. Lho, nek selawas urip penuh wis prihatin ya. Iya terus ya, Pak. Nah, ya boleh gak prihatin penuh ku nek bayaran kurang titik wis bah sak cukup-cukupe ngono. Aja ngono. Kon iku salah wesel kon iku. Sing ngene cekak aku sae singkat. Iya. Dadi gak perlu rek guyonan sawangan rek. Gak temen sawangan iku. Iya penuh dadi wong sugih mbok yo nek esuk iku ngasin-ngasin nek njaba kono. Wis arep pitik aku ngasin iki. Lho sik sehat ngono. Oh ya olahraga ta. Iya olahraga. Ana perlu apa sih ini kan juga? Aku ta? Iya. Yo jangan enak perlu nih, Pas. Ya apa? Ya, biasa penyakit lawas. Penyakit lawas. Kambuh maneh. Ya kambuh maneh. Ya wis gak akeh, wis kok sak cukupe Ya mari utang rene luput utang rene. Utang rene luput lek panjer kene. Siapa maning tak delok. Panjer kene lho panjer kene. Nah, sing tak delok iku peno. Iya. Terus ya apa maksud utang piro kon? Yes, 500. 500. Kon gawe tuku apa Dek 500 iki? Alah gawe duwiki sepeda motor. Oh 500.000. Iya. Woi. Kon iku utang tak pancen niat ngeroyok aku kon iku. Peno nek mecicil ngene iki ya. Iya. Ade irunge abang ngene iki. Iya. Kaya bedes kebun binatang. Wales kan. Ngene ri ya, Wong nek menghadapi mati mesti irunge gede dhisik. Dadi aku pe mati ta. Sing darane wong utang kuwi ya 10 ta 20.000 paling akeh ya 50. Kono 1,5 juta lho. Wis sak ndene bondo penuh wis. Lho, kon iku utang ta pancene. Lain duwe piro penuh? Ngene lho, saiki ngene ya, nek kon utang iku aja akeh sak cukupe ngono. Iya sak cukupe wis. Lah, saiki ngene ya. Kon tak utangi 30.000. Ya? Iya. Tapi istilah utang iki engko aja kon bayar gak apa-apa. Kang anake ta? Wis, gak nganaki gak apa-apa. Cuma istilahnya aku njaluk tolong balik kon. Tolong apa? Tak bisi ya. Lho, Waduh, cilik ta irunge notol. sarana prautu gurga kene. Teko doan. Masalah, kok gak krungu ri. Otakno. Oh, iya. Lho, Iya wis. iya. Pokoke beres ya. Pokoknya beres. Sing kireno. Iya. Tapi ono buktine lho kuduan ya. Tapi nek bukti, Ono buktine. duit tambahi mana ya? Ojo kuwatir tak tambahi maneh 50.000. Yes, pokoknya beres. Gitu. Ojo lagi ya. Dadi bojo kepengin duwe bojo rabi situk wong wedok lata bisa. Ya apa lek gak lata nggo njalu sanjalu nek gak dituruti ya ngamuk. Engko krungu tangga tuku radio, bojo gulung kuming njalu radio. Engko ana tangga tuku tip, bojo gulung gemek njaluk tip. Ana tangga mbangun omah sungsun, bojo njaluk omah. Lah aku jarane wong lanang tanggung jawab yo tak gekno omah, gak iso gawe omah gedhe, omah cilik-cilik. Cilik kebacut sak meter mesagi. Repot nek wayahe bubuk. Aku turu, sikilku nang jero, awak nang njaba. Apese awak jam 12 bengi irung dikelamuti kucing. Sangkane irung gak kanggo bekne. Awak kadung apes wis ngene. Tapi wis gak apa-apa nyambut gawe saiki nang sawah tak tutur nang sawah.
Tandur sapa kan? Tak delok teko dalan menawa gremeng ijen e. Iya wis repot lho aku nang omah. Macul apa? Heh, Macul apa? macul jidokmu. Kowe macul lemah. Lah macul mah jahe ditanduri apa? Lho tanduri palawija. Soro-soro temen. Lho. Wis di ulekno karo wong kaya aku iki ndi tau. Masih nasa sepatuan tahun dia aku. Anu gak sepatuan. Dadi nek garap-garapno wong. Lho iya. Ngopane kon males lho kon. Nomor tua soge ate lha apa? Iya nek maratuamu soge. Lah maratuaku melarat karene kon iku. Ya ojo ngono ya mertuamu diwara, Pak, njogo kesehatan. Nek terlalu macul terus awak glisi remek terus wong wedok ya napa lho ngono lho. Wis gak iso ngomong ngono. Ngomong ngono wis digepuk aku lho. Aku iki sembarang nurut ae lho. Wong tuae nurut. Iya, gak nurut ya apa? Mertuaku ambek aku nurut ya. Sing wong tuamu sing nurut. Ya apa malam mesti tak leki. Mertua tak leki dhewe. Makane. Kan bojokan apa mertuamu kuduk mbek kon ya. Ya kudu gak iso mlayu pisan wong. Wis degrok. Lah wong tua kon lek dhewe. Enggak, artine ku ya tak kek pengaran lah. Dadi wong sing pikirane kuno-kuno iku tak kek pengaran. Pak, sakniki pun sampean nyeneni mantu nemen-nemen. Lho tak kono ngene. Ngomong. Ya jadi seneni ta. Lah iya gak tak oleh sih. Iya iya. Sebab apa? Anake kan cintane nemen. Dituturi ngono. Lah dituturi. Lek sampe aku umpama kedadan aku dituturi terus muring-muring aku nyingkiri, anake kan Wah iya, bunuh diri, wong kadung cinta mbek kon. lah iya. Ayo kongsi mari lho. Wong siapa? Nyambut gawe apa ta? Kayak apa ta apa wis percuma saiki aku kari ndelok-ndelok wong sing macul-macul, ngusung-ngusung kentang wis cukup wis. Wis pokoke lah kon Lah aku iki lho. Kon ngenakno kon dhewe, aku iki tulungen. lah mri anu nih kon melok aku ae. Wis tah aku ngalor-ngalor, aku turu melok turis gak apa-apa. Lah bojoku dingoni sapa? Kon ngoni ta bojoku? Ayo gawe kuwi dikethek mari. Iya. Ola apa wingi aku nanggap anak itu kok kecakot iku. Lho kok kliru aja kethek iku kereng iku. Kethek teko luar abang iki lho sing irunge ndlewer ngene. Kan lho bon bin iki lho. Sing irunge kaya manik tetet. Areng kranong iki aku iki mantun wong sugih kok jak ngloyo gak karo-karuan. Lho kang ngono iku hiburan kok. Yo omah wis cukup luwe-luwe kok awakmu lho bikin awakmu dhewe. Lah iya aku mikir njaluk tolong kon. Yo lah saiki kalau tak ngekeki pandangan ya apa? Lho wis aku pandangan apa sih? Kon pandang tok ae. Gak nyambut gawe lah. Gawe kejutan. Ya apa kejutan? Supaya duwe perhatian mung kon geblung-gebluk kono embong ya. Gulung-gulung jerit-jerit. Engko kan Wong teko kabeh. Kabeh teko. Aku sangat semaput omonganmu. Ya ngomong terang-terangan lek awakmu nyambut gawe kok abot terus golek penggantiane ngono. Lah nek pancen kon duwe dhuwit utang ngono. Aku tak nyambut gawe dagang. Ya mbok tanggal 5 dipotong. Gelem ta? Kon potong kabeh. Ngono sing kari gak ono sing kari ae. Wah kon sing dhisik dhuwit dele ya apa? Heh? Kon nyilih dele 10 kilo jare gewene sampai saiki. Lho delene digoreng ya bojoku ae. Aku sing salah bojoku masuk aku ya. Aku ditundis karo maratuwa, gak karo maratuwa lek ngomong waduh, suarane lho koyo speaker. Gampang, pengapasane maratuamu gampang. Ya lek ngomong terus pisan pindho. Waduh ya apa wah. Sebabe maratuamu itu lek ana ekone. Pembawaan kan kok eko. Eko iku. Masa mulu speaker ta gembol eko barang iku. Lah sing gedhe ndukur lek eko kon. Ngawur iku telale anu rum. Gak oleh lu ngene kok krungu maratuwa dianggap mantu. Lah apa maratuwa ditelale-telale. Kok ngomong lho ya. Temen kon. Lah kon ya wedi ya. Wedi sih rek, wah atar kok wedi. Wedi dirungokno ka kon. Diusir barang lak soro. Saiki nandi? Ayo ndelok yuyung. Kok delok-delok yuyu ya. Ayo tandur-tanduran lek sampe yuyu dijarno lak entek ta. Ditandurake apa ngono kok iso? Oh, aku gendong. Sepatu Aku gendong. Lho kok nyambut gawe Tegal kok gendong ya. Mantun wong sugih gak kena blethokan kok ngono. Wis sepatumu coplok nang. Tak dhuwit 50. Lho, sing kek dhuwit kok kon ya. Apa aku sing ngongkon ya? Lho lah ya kon sing gendong kon tak dhuwit 50. Lho kene gak nyambut gawe gendong-gendongan lan ngono. Ora digerobak kae. Paculmu warani ilang tak tukune. Paculmu warani ilang tak tukune. Nek kapan aku takoni bojoku? Lah apa bojomu takon pacul? Mesti mertuamu takon. Iya, tapi nek takon ya bojoku sing dikon gak gelem mertua nang aku. Ya kon ya muni ya Pak anu. Muni ora teko kokok ngono. Ngaturaken sabar tiwas sabare bapak tiwasipun kula ngono. Ora male wayang wongan kon omongan. Ngono gak iso ta ngono. Ada klambimu tak gawe. Ya ora apa. Wis tak gendeni tak rupa pacul klambimu. Klambimu tak rupa pacul ya. Tambah piro? Heh?
tambah piro? Tak tambah garan. Tak tambah garan. Mantun wong sugih tukar tambah nduk sawan. Kono bacut kan mbok sing bener kok. Aku nyeli sepatunya. Kono sepatu dadi wong ku ya kaya aku nu. Golek sendenen tepak. Wis. Kok senden apa kan? Kok senden apa? Ya iku. Kayu stigi. Urusan kayu stigi kon rabimu kan tepak kon. Ora tuamu sugih kan. Bojomu kok cinta wek kan ya? Oh ya, gak cinta ya apa. Wis aja repot-repot. Ola apa? Lah kon ngekek dhuwit. Ngawur ya menakno benik kok takno. Wis ngangkane panjer sing kari iki. Ana wong agung. Lho, Numpak wedhus. Lah ana sinyo lah. Sinyo becak aku mah. sinyo cemplung tir. Kon ku sinyo kecemplung tir kan. Lho tak becak tak lebokno sawah-sawah. Lho, saking gantenge. Enten apa, Pak? Lho, kon celuk Pak. Oh, celuk Pak iku Iku sik enom celuk Pak. ngawur ae, Mas. Oh, Mas. Iya. Lho iki kita sangat Pak Armin. Sakran. Kok ngawur. Lah apa Pak Parmin iki? Kon nak dolek ikran, kon niku guyon-guyon nang tengah sawah. Wong ki nek guyone memel iku mesti ana akibat apa-apa. Ndelek Parno. Lho, nanggonmu bojomu gak ono kan? Bojomu gak ono. Kon iku temen ta? Lho. Bojo buru iki mang gak apa-apa kok kon iku. Memuli ta cepet-cepet. Lho. Kok gak apa-apa kok? Lara apa sih, Kar? Lara apa kan? Gak lara. Tapi gak ono iku. Gak ono. Temen ta kon iki? Iya. Mati ta? Lho, aku takon anake, nang ndi makmu kirangan mboten nenten ngono. Nang pasar. Luar lari, wong gak ono nang pasar ngomong gak ono kon iku sia-sia pikir. Lah yen omah gak ono nang pasar ora. Sakane gak ono aku mati kon iki. Sapa jenenge? Sinten sampean? Sapari. Sapari. Wah, lagi Sapa? Samai. Sapari. Kenalaken kula Kartolo. Lho, Kartolo iki. Iya lha apa? Wah, ketepakane ngono. Ya jangan golek Kartolo aku. Lho, ini tanggapan ta? Iki Kartolo. Ono job ta? Iya. Ono job tapi pelantaran sidi. Iya. Wah, berat ini diantar bantuan tok berat. Nah, tapi sithik tak kok nang Kartolo ae. Iya, ayo ditingkatno rek iki bantuan terus ayo apa. Lah kon gelem lah. Kok kan diamplop ya gelem ae. Golek Kartolo. Kartolo awakmu ta? Iya. Kadingaren kok janur gunung. Waduh, ya iki jek ora nek Kartolo potongan arek ganteng e. Lho kan lho. Kula Kartolo. Kartolo. Nggih. Kok gak kenal Kartolo? Ya kenal ya, An. Lah, iya, Iki Pak. dari dikai gak kenal. Saja iki Kartolo. kok enten perlu gak tahu pedhok ora Wis namanya. dari basa ta, wong biasa tak dhek basa. Tapi iki Ono apa, Cak? Tapi Kartolo asli awakmu ya? Iya. Kupang Jaya. Iya. yo asli ku Kartolo, nek Kartono iku siji. Ngene lho. Aku jange ngomong ya apa aku wedi ukuran. Lah apa dik wedi? Wedi Iya. siapa sih kan? Lho sampean dolen nang omah, aku iki mantune Basman. Lho, mantun Baseman. Lho, ya sing sugih. Patut baseman masuk lali. Waduh, malah anak mantep omahe Baseman. Lho, Utang duit terus dikai duit aku nduk ngono, Enggak kan utang digawe tok. Tapi ana syarate. Syaratnya lah apa? Syarate kok nyingkrino Kartolo teko omah kono ae. nyingkrin. Iya. Gak setuju dia mantu kono iku lho. Oh, temen ta? Oh, kandhani kok. Temen. Lho kok ngabangno kupang, bapakna. Bapak ngabangno kuping sajake koyo ngono. Oh, gak setuju nek ngono. Lho mangkane kon kok diamuk ae nek omah. Nah, saiki apa? Satu-satunya jalan, Satu apa? satu-satunya jalan. Kok satu ngono. Iki ayo dikarang wong telu, dikarang wong telu. Dikarang. Iya. Kesini. Tadi Basman dikarang. Yo enggak, dikarang iki maksude ya apa nyadarno Baseman iku. Moro tuwa kudu duwe watu karang lho kan. Kon ngawur ae. Direko daya. Nah. Ayo supaya apa Basman iku mertuamu iki sadar. Sadar. Cek sadar. Ngomong kok pelo kabeh iki. Ngomong seder. Sadar. Pokoke Sadar. disapno. Iya. Iya rek, ajane aku iki salah kramane. Aku iki males nduk omahku. Lah mertua saking gregetane sampe nderek daya kok lha kok mentawol. Oh, kok tawa. Mentolo. Sing dadi lak bojomu cinta mbek kono lho. Ya wis pokoke aku Gini, isap. tak bisi. Iya, Pak. Nah, kupingmu sing ndi kan? Kene tungkak iki lho. Lho, bae kuping sing lawas iki kan rada gak krungu kan. Kru karo kuping aku. Lah ngene ya. Lho iya. Terus Ya apa? Iya lho. Lho. Oh ngono ta? Heeh. Ya wis pokoke aku salah ya. Iya. Salahku mergo aku gak sregep nyambut gawe mertua sampe duwe pokal gawe koyo Iya, ya iku apa? Ya wis lek ngono aku njaluk tolong sampean. Lah engko wong tuamu, iya maratuamu, engko tak hubungane. Iya. Tapi buktine klambemu tak gawa e. Aku ora karo rombengno. Lho, kon niku lha apa dirombengno iku? Lah kok jaluk klambi gawe apa? Kanggo bukti. Oh, kanggo bukti. Ngono lho. Nek aku nyingkir teko kono. Oh, iya. Ya wis ngono. Ya tak gawe ya. Iya, kawan ya. Nah, iya. Ya sak tak sangoni 5.000 ya. Ojo ah. Ojo. Ojo tapi tangane njebeh-jeber gak karu-karuan. Wis jangkep ponisan. Full.
Wis ngono lek ngono aku tak rekod ambek Sokran ya. Ya kita gomul ya. Iya ya. Apa? Yus apa jare safari ae. Mertuamu keren ngono. Wis ae nang grumbul kono. Nang grumbul kono lho. Global. Iya. Lah apa? Golek ulo ijo. Ya apa sembarangan nek grusah-grusu yo ngene dadine. Napa, Pak? Napa, Pak? Kon mau liwat endi, Dik? Mantu dhewe lah sembarang lah brut-brut semburi. Waduh, tambah nemen iki mangerto. Ya apa gak pamitan lho brusat-brusut. Lho, Kula nuwun wis diarani mantu kok. Engko nek angku-angku boleh kaya wong liya. Lah ngene ya ta. Aku ngerti maksudmu. Lah ngerebuk masalah winginane sih. Nggih, Pak, nggih, Pak, nggih. Pak. Waduh. Pun tak Pak pun kuwatir. Udah ngomong cak kali lah kon iki. Oh, ya cak kali Pak. Oh, niku. Lah aku piyen gak poso, Bas. Lah Iya. saiki ya apa Ya mantu. aja antep-antep sing lumrah ngono ae lho. Oh, nggih, ta? Pak. Nggih, Pak. Oh, lah ya ngono ae ya. Wah, ya bare. Gini ya. Perkara sing winginane iki. Kurang. Oh, cukup. Kan ku ngomong apa, Dik? Nek kurang sampean ngomong kula jok malih. Cukup kan ya. Gak kurang. Nggih, cukup, Pak. Cuma Nggih. waktu iki kon mulai dhisik ya ta. Duh, omong sampean kok sengak. Lho, Lah kok tekan mulih apa, Bas? wis cuka ta sengake. Lah kok tekan Aku mulih. gak ngusir gak nundung. Masalah iki ono persoalan titik sing ngenek Masalah keluarga. ya keluarga. Sampean beresaken, Bun. Tak beresno. Kula tinggal mulai. Kok mben rino maneh. Lho ben maneh. Lho iya wis ta. Lho ben diulangi maneh. Iya mben dilangi maneh. Dadi ditambahi rekaman. Ya. Oke. Nggih, Bun, kula boleh. Ya ngetati lho ya. Hati-hati ki nomor. Ya. Ngatatin juga, Pak. Wah, dhuwek ora dukun kuku ae omongmu ngono niku. Cabas. Lho, Ri. Dengar. Iya. Kon niku waras ta. Waras. Kok lenger-lenger ae. Lah lenger. Kon ru susah atiku. Lho, perkara apa? Lho, adakno. Ngomong Ya ta? iki akibate sing Kartolo. Iya. Tak kon-kon sih. Terus ya apa hasilnya? Lah iki apa? Mangane ta sembarang ojo kesusu, grusak-grusu. Hasilnya apa hasilnya? Lah iki lho, nduk tas kresek iki delokni. Lho, Klambine iki. lho iya. Iki klambine Kartolo. Iyol. Lah ya gobak iya. Iki klambine Kartolo iki. Lah bukti ta? Wis bukti iki. Lah iya wis bukti iki nek iki klambine Kartolo. Kaos iki. Lho iya iki kaose. Masalah. Terus ya apa? Bener terus ya apa? Cari, Lho, nih wis suwe ta? wis. Golek kopi aku mau. Iya, bapak mentol gak disuguhi blas ya. Ya apa jare iki? Ana yo kan kopi mentah tapi golek dideplok mbek bapak. Ya kon mangan bapakmu iki. Wis manuk gereja ta aku kok ngawur ae kon niku. Lah paman kopi entah iku. Bapakmu sisuwe kaya luwak kan. Ngawur ae. Waduh ya apa iki? Wis. Nah iki apa kita den ngene iya gimana perlune. Muterno iki apa? Anu kok durung mulai bojoku. Heh? Durung mulai. Tak tenteni lho ket mang. Lah pamitan nandi lho. Durung mulih itu buat nandi. Dikon bapake lho nang sawah. Nang sawah ngono kok takno. Kok dikalahi dhewe nang sawah. Sepatu bareng nang Oh, sawah. tuwek-tuwek gak gelem ngalah iki. Lah lha apa aku ngalah? Wong tuwek lan omahe ngenakno awak. Kok tak ngawur. Tapi sak kedaden ngene iki kaya Iki apa? apa buntelan iki? Kaose Kartolo. Kasih Kartolo nak. Kasih Lho, bojomu. Apa sih, Pak? Ya dikomule mbok Lah sepatu. apa mang gak kok ganti kok iso. Memang kon kepedhot ndi? Kepadha nduk kono no sawah-sawah kono. Lah lha apa kaos kon komule? Lho, Lah, kok jarene penemang ngomong. Rencanai mang, jadi kok ngrencanano, pikun iki. Barang iki. Mbah arek iki lambene dipecok lambe ngene. Temen lambe dipecok enak lambe ngene. Lah apa kok digomole? Wis tak usir. Hah? Nang ndi? Tak usir. Hah? Loh, Ya ganti nyekre. Jadi kon ngusir. lho perkara ta rame perkara iki. Ngawur ae. Siapa ya cari? Ya apa yang kok bapakmu iku? Bojoku nyekre. Iya. Sing ngakon. Iki bekecil iki. Ayo pelolong-pelolong kaya manuk daris. Siapa sih Pak? Karep sampean iku ya apa, Pak? Ngene lho, waduh sapane rek, boleh rahasia terbongkar bener kon niku.
Cek nemen kon niku oleh ngrusak aku. Lah peno gak wara-wara. Iya, kena ngomong ngono tapi aja ono bojone. Nah, tapi kan ngene lak ngerti ta bojone. Tak ngerti. Apa? Nek ngono sampean niku gak abot ambek aku, Pak. Lho abot nak wong. Nyatane lapos aku sampean pisano ambek Cak Tolo. Ngene iki ya apa, Pak? Aku lak dadi rondo isin aku, Pak. Mo, Pak. Lho. Ngene ya. Lah apa kon iki? Ngene Lah gak ya bojoku nyekel kok kene, aku gak bojo wiran saiki. ini. Makane dadi wong tuwa aja gegeden irung. Kon iku lapo lalu apa? Ya apa aku? Golek bojone iki lho. Bojoku. Lho, Mas. Lho. Mas, Lho. sampean malah nduk kono, Mas. Lho, Mas apa aku bapakmu kon Mas. Mas. Lho. Lho, sampean numpak perahu sereten Bapak. Lho. Bapak sereten. Lho. Gak melu-melu, gak Kon melu-melu. kok apa kon iki? Gak melo-melo lho. Gak ngono Mas apa nak bapakmu e? Ya apa sih, Mas? Bapak. Udah ditinggal aku lho, Mas. Gak. Oh, Mas Basman ngono. Gak. Oh, lho. Bapak, ya, Lho, Bapak. Iki bapang. Oh, bapang. Ri. Wah, Iya, nek Pak, kurang siapa ya iki? Iki salah kedaten nih. Kagete ta. Heeh. Nek krungu kabar teko kon, iya ta. Berubah Iya, iya. ingatan arek iki. Iya. Lah saiki njaluk lutung ya. Nek bedes ono, nek lutung gak duwe. Ojo takon iku. Njaluk pertolongan. Mau njaluk tolong ta? Njaluk tolong. Heeh. Njaluk tolong. Iya. Oh, lho. Iya, tolong Ya apa apa? supaya ada anak bisa dipakai. Ya apa ri? Kon meneh nanggonku. Tolong ya akhirnya. Wis, gampang wis. Iya, iya. Dosakno wong sing ngerti ae. Oh ngono ta? Sing iso nambani wong ngene wong gendeng ini. Iya. Ya, tak golekno ya. Iya, golekno. Waduh. Ayo, bener sisane wis. Ambil aku bisa. Iya, gak enak. Wong iki percaya ya. Iya. Iki apa Dek aku dikai jenggot-jenggotan terus bengong-bengong putih koyo singa kan. Wah, Bapak, kon iki pura-pura dadi dukun tiban. Dukun tiban. Tiban apa? Tiban genteng. Ya iku lho Wis dadi wong tuwa kan. Akhire wong lek males koyo awan. Ayo. Umur tua sugih terus saenak yo ngene iki. Aku mbelani kon malih rong dina gak muli. Wis kam. Nek grombol kene. Gak engko honore ge jam-jaman ae kono. Kok Rong dino pirang jam tak tanggung ngono lho. wis kene kon dadi Ngomongku ya apa mosok ngomong ini? sik upamane ana wong njalukno piye apa-apa. Jaluk apa? Jaluk napa? Njaluk welut. Lho, Njaluk apa kon iku? oh njaluk tombo-tombo. Iya, upamane ana wong lara njaluk. Oh, alana. Nah, Iya. Sik, kurang cilik. Cilik namanya. Oh, kecepit iku. Kok niku ngono ya? Iya. Pokoke mlakune kudu mbungkuk sithik. Sing mbugruk didik. Yang bungkuk ngene. Tapi mosok wong liya sih kan. Mek lak gawane safari tok. Iya, pek ana mulia kaget ana mulia rezekine awak dhewe. Ngawur rezeki apa lek kono lek digebuki wong kampung aku. Gak cek umum. Umum. Wis Aku dadi kok wis karo. aku tak mlebu ya. Iya, kalau mlebu grumbul Iya. Aku dadi cantri. Oh, pokoknya cantri. Padha di wayang ana cantri. Ini bes. Waduh. Wah, kan boleh malangan kan ini. Kok ngari ae. Lah gak ngari apa karo gone arene. Kok sama-sama iki gak ono panitia golek kesenian. Oh, tak pas lo bes. Gila. Lho, iki sing juru kuncine kene. Oh, nek grumbul iki ya. Iya. Ngomong kon ngomong. Lah bener gak iso ngomong ta? Kon sik perantaraane kon. Oh, Kon maklari ngono. nuwun. Sopo kan? Aku tamu. Aran sapa? Aku Sapari. Di sabari. Kayak wak Senen iki. Kula Sapari. Oh, kon sapa? Nggih. Lah kula ngriki wong beto rencong. Aku Rencang. Gak apa? Beto rencang. Keranjang. Rencang. Rencang. Nggih, ajenge enten perlune. Iku ya wong sih. Niki ta? Niki wong di sawah. Lho, kula tiyang. Oh, wong. Ngomong temen wong lho. Kula tiyang, Pak. Aran sapa? Kenal Mas? Aku paseman. Wah, boleh koyo makan ngomongane rek. Lah niki kula krungu nek ngriki niki enten dukun tiban. Nggih ta? Iya. Lah sampeyan niki napane wangi ta niki? Aku iki cantri. Oh, cantrik. Cantrik, Mas. Mari suara gede, iya. Cantrik. Satri. Niki kanca kula enten perlune. Ajeng ditulung. Tolo. Ditulung.
Tolong kok tolong. Lho, tolong niku salah, tolong. Oh, aku seru. Oh, gila dah nek dicongklok terus. Nek pancene ewangmu iku njalukno irunge ora tau klebon kuku. Lah nek teleponi Aku dicoki kupu. dadi entung, Pak. Waran anak Nggih. loro. Sampe jenenge sinten ya? Sampe jenenge sinten? Oh, aku. Nggih. Sinen. Apa? Kowe tak jelukno. Oh, enten-enten dhewe ta niku. Oh. Mbah, nggih ditulung kali Mbah Maman. Oh, iki apa? Baik. Wis tuwek. Ojo guyon. Menjalukno mapen sing durung dadi lho. Wah, ora kudu dadi wis ngadeg kok. Sopo aku nyemedi kok adik. Hawane panas kelebon badan kasar. Sana geni awak dhewe rek. Wah, enten tamu, Bang. Ana apa? Hei, kon dadi cari. Dadi cangik. Cange. Cantrik, Bang. Ora carike bareng rek. Kon dadi cantik nek ana apa-apa. Ngomong aja katik ilmu sing gak genah. Sing kok empakno aku iki panas. Boten ngeten jalmu menungso, Bang. Iki ngomongi Jim. Iki ngomongke Will iki. Petit-petitno kabeh nyuro suarane iki. Ngomong. Walah tik gutik. Lho, guti rek. Tuwa kakean nyemedi ngurangi mangan, ngurangi ngombe. Masalah. Lho aku sampe dirubung semut. Pun kata-kata pikir, Bang. Iki enten tamu yen ditulung kali sampean. Iki sapa? Kula, Mbah, kula. Pasman. Nggih kula. Aduh wong sugih. Waduh nggih, Mbah. Sugih. Nggih. Sombong. Nggih, Yo, Mbah. sakrak. Nggih, ngapunten, Mbah. Dhewe koyo gak makan dibedil. Nggih. Ya. Nggih, Mbah. Kon mengkurep wae. Ayo ngurip kok. Oh, kan iki sing kan kata Gak gelem mengurip tak satu-satu. jomplang iki mengkurep tak Kon ngawur. mengkurep po tadi gerobak. Oh, apa cantrik iki melok cantrik rek. Iki susah kon ya. Nggih. Pirang-pirang dina anakmu lak gendung. Ah, gendong anak kula geneng. Gendeng. Oh, gendeng. Nggih. Iku nurun bapakne ya. Lho, kula bang tau loro gendeng kok. Iki bapakne, Bang. Oh, iki bapakne. Nggih. Oh, sorry. Waduh rek. Penemban ngerti sorry rek masalah. Guyon-guyon Bas ya. Nggih. Saiki awakmu Nggih, kudu nurut apa jare aku. Nggih, Mbak, nggih. Aku jenengku kon kenal apa gak? Sinten sampean? Tumini. Tubidi Jombang Selatan. Mesti Mbak iki teko nggodhong. Iya, aku tau Jombang. Tubidi Jombang Selatan. Aduh, Bas, Nggih, Mbak. jeneng iku bukan suatu apa. Waduh, rek, mahasiswa metu rek. Sampeyan Kon guyu mawon. lek ngomong mlembung mimpis kaya garangan nek. Iya melo awak senen iki. Wis ngene ya. Nggih, Mbak. Aku iso marasno anakmu. Nggih, Mbak. Marasno yogamu, Nggih. marasno putrang kau. ya. Waduh. Wis akeh rek masalah. Pokoke syarate Nggih, Mbak. aku gak njaluk dhuwit, Nggih. gak njaluk apa-apa, kon Nggih. kudu nurut. Nggih, purun. Iya, gak gelem macam melo ari ngono iki. Sebelum nyatek tadi kok iki. Enggak ada rusak perkara iki. Aku nek dhuwit gak oleh. Wong tuwa iku dhuwit gak oleh. Nggih, nek dino, Cuma Mbak. golek mulai syarate, Nggih, wis jan kaono beras 3 pintal ya nak ya. Waduh. Enteng amat 3 pintal niku. Nggih, purun nggih. Syarat ping pindho syarate aku nang omahmu gak oleh numpak apa-apa. Oh, numpak becak. Gak iso. Kak. Numpak kul. Gak oleh. Oh, nggih, numpak napa? Kudu numpak kon. Ya. Loh, kon. Kon kudu gendong aku. Gendong. Mulai teko kene sampe omah. Ya. Enten. Wah, salah. Kula gendong sampean. Dadi gendong aku mbarek cantrikku. Lho, wong loro niki. Wong tokone 5 kilo. Ono kromo ya. Iya. Iyan balung bendol. Lho, atur iki. Akeh. Lho, nek mbak iki gak sepiro awake cilik. Cantrik gak sepiro. Kuwi cantrik aku sing gendong. Oh lho, cantrik kok gendong sikile ngono gedhe ning Wis cantrik. pokoke lek kon gak gelem aku malik. Oh, malik nggih boten-boten, Mbak. Balik. Oh, belok cantrik. Nggih, Mbak. Waduh, ya apa? Gelem ta? Nggih, purun, Mbak. Syaratnya kon kudu gendong aku ya. Nggih, Mbak, nggih, Mbak. Ayo, temu kok Waduh, kene. abot rek. Ada porono. Pun. Oh iya. Waduh, masalah. Kon Lho, ngono. Hei, kon dikatakno mbek songkon-songkon di. kon kudu melet. Lho, lah kok kirik lah. Kon melet tadi. Ya. Nggih. Mulai ya. Nggih, monggo. Ayo, Monggo. ayo, Ayo, monggo.
iya. Ndodok ta ndodok. Oh, santari kok. Takon ndodok. Keduri, oh, sing keduri. Ambakane menggah. Nggih, Bapak. Ndodok. Nah. Endi anakmu? Lah niki teko lawang ini. Ya apa rasane awakmu? Enak ya? Enak napa putung geger. Dadi mbakane kon pijat. Iki anak peno iki dudono kene sik ditambah. Endi anakmu? Nggih. Nih, pasti ini. Nih, Nak. Iki sing gendeng ya. Nggih, kene iki. Kene. Kene nduk. Ya. Kene iki. Kene. Nggih. Tin. Sampeyan kok dadi apa? Kod. Pak, saya ya, Pak. Loh. Sampeyan diapano, Pak? Iki mang sing tak gendong kon. Oh, jangkrik iku. Kurang ajar iku takno. Lo. Cek Ngundang wong piro? Undang kok piro? Wah. Loh, ya apa tanggal 5 sih to, tanggal. Ya apa lho undangan wis beredar arek kon niku. Lapor ini kon. Heh? Lapor ini. Lho aku dadi mantune. Pesemen kok. Ngawur. Pak kok dadi mantian apa sih? Ngene asale sidik rene iki ya. Ngomong terang ya. Tak ono. Ngomong slempet Tanganmu lho kon iku. Terus sidik delok fotone bojomu, terus sidik seneng. Lah terus rene kon tak singkreno, akalku sing nang safari mang. Nggih. Terus sidik tak lain bojomu. Lah sampean marah lek bantu bojo. Iya. Waduh sidu. Aku berarti aku diketoki. Oh, kok diketoki. Iya lah ya 2 juta bisa ndek ya lho. Getno. Oh, Lah, kok ketok ngawur-ngawur. Pak. Pas mantan salah ya Pak. Oh, melok. Ini Dik, iki Apa bojoku ya? wis Sepurane ae wis lho, gak kok gak ero lho. apa-apa. Sing salah ya bapak, ya. Salah apa? Pun Pak kula sadar. Iya. Jadi kula ning panjenengan malas nyambut gawe dumane maratuwa cukup terus kula ning saenak dae mbon nansal. Lah iya salah. Sampeyan kali kula ngoten Iya. pun terlalu sampeyan niku yo nekan. Iya, Apa esuk Kak. kudu tangi yamene. Iya. Maratuwa mbon nansal. Iki selesaino dhisik iki. 2 juta iku ta? Iya kwitansi ya. Ya selapuro ae lapuro. Oh, lapor. Gampang ngene ae. Ya iki ya. Kwitansi. Kwitansi gampang. Nek aku Gampang. nek kon rekaman aku melok kon potongan ngono. Aduh. Niki ngeten nggih, Pak. Ya, Pak, ya, Sare niki padha salahe monggo Iya. digolekno dina sing enak, lek anu Saya kok sadar, dislameti apa-apa. supaya keluarga niki tetep rukun. Iya. Lah monggo ditangkap melawak saunggaling kali grup sidik sih. Ngono lah. Ayo.